Lah apa? Nah, wong yo timbang lengak-lengok ora apa-apa, Mas. Ngocek-ngocek imennya. Apa mbak apaan? Jaminan nih. Tak masak ini. Iya iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mana rasuk mau. Saya nyebut minyak tambahi engko tak gawekno jaminan. Ditambahi? Iya lah. Oke. Anaknya anak pora. Iki dikum to yem. Wis to, ra bantah e. Bantah dudu. Mbak Mur. Delok buah kungir. Sawisan. Ngene-ngenean. Timun iki Pak Jate engko tak parutno. Ya Allah, nggo baturan urip aja lara, Pin. Wis. Iya. Ndegake to, jabut minyak. Sing sekirane kena dijabut ditambahi. Ketarane iki minyak ki nek wis mlungkruk. Nek rong mlungkruk kuwi berarti enek minyoke. Iki rubah. Rubah kuwi jabut misan lah. Lah iki mlungkruk. Duh. Ketoke ngene yo nek isine. Jas remu ora nggo peso. Wih, jajal wani apa ora? Yo carane iki yo memange diongkek pinggir ongkek kanan tok aja banter-banter nek ngongkek. Ijek enom kok. Engko coplok nek banter-banter. Ndek ingkang wis diwarai nganggo apa? Katrol iki, Pak. Katrol kuwi tali karonan. Pring. Lah iki ora mbok katrol kowe malah angkatan Tampulunyu pisan. Nyamur. Tolong. Wis gorene. Tolong. Apa potongan eme kok? Mbak, tolong. Gorene mau coklat kabeh iki kok. Kok mbok ongkek iki ya coklat pedhot engko. Kabeh ku ndek treadmill. Roh ora aku aja emosi kuwe. Wih, kuat e. Kuat e mak. Wah, coklat to kowe kok. Ayel. Badrun kuwi. Padahal mung mak yo kretek-kretek e. Wis mbok ongkek apa? Iki terone. Sing gedhi, Mak. Coklat ki apa? Cocok linggis. Wah, arah. Ceblak nanti. Tak bergizi. Kamu terlalu keras. Umur terlalu ambisi. Gak kuat ya aku nyabut, Mbak. Wih, California ya? Matang ya, Mbak Lina? Iki lho kene. Kene. Iki lho sebelah kene delok to. Ndah. Kuwi pliyek. Lah kuwi pliyek. Lah. Ndak enek basa engko, Mbok. Iki dadi sithik lek kecangkeman. Tilo sitok kok. Sipok. Bendona.
Pacel ya. Iki kok enek ae mbok gawean mi. Mbah gemur ku. Iso nyalano wong. Kalau wis dipapak. Aku mumet nah. Enten iki ndekmu yo ora gati kok. Aku pengen kok. Mbok malah cuwel ya. Umur. Wes ayo. Gas. Bogo apa ya, Mbak? Apa yang gawe gemblong menyok. Kok enak. Jak mangan-mangan mantuku ki. Ora roh iki enek-enek desaku kok malah aku ora roh iki. Iki piye iki ceritane? Nah, iki ceritane grebek pawone. Ya Allah panggonane kok koyo ngene, Nduk. Iki wis pirang tahun kowe lek dodol ngene. Pira? Pira? Ya Allah, aku gak rai, Nduk, sama tuh mbok kirimi panganan ke aku poro. Belas. Aku disoting lho, Mak. Iya ya aku yo ora roh nek kowe mergene kene kok. Aku karo nek mergene kene. Iya. Masyaallah, Mak. Aku mbok lupa. Iya. Ngene klopak mriko jenengan. Mak. Bakul es iki ceritane piye terus? Paten ya. Kira bakul es apa tak paten iki, Mak. Iki lho, guys. Nih. Dadak men iki kene iki pira setahun. Nggih. Iki nggone sapa? Gini Burita. Burita ki wong ndi? Burita. Mbak Tin yang pundi? Yang balun, Graha. Wong balon, Burita wong balon. Kira ora sing duwe. Kak Roy. Iki sing duwe. Betul. Kok bagus men? Piye montain karo aku. Iku ora sing duwe. Ora, wong duwe sapa? Delok iki kok. Wong balon. Oh, wong Cilacap. Lah dadi iki tanahe sapa? Yo tanah wong asli. Tanahe ndekno. Berarti ndekno wong kene. Wong balun. Tapi bapake iku wong Belanda. Keturunan Londo. Terus, mbok berarti duwike ya akeh ya bener ya ndekno bangun kene ya. Yo mbah. Yo lek wong Londo iki biasane duwe akeh. Lah aku Londo ireng duwike ya. Londo. Rondo Afrika. Rondo macet duwike iki. Dadi ora iso mbangun Londo putih ngono kae ya. Walah duwike ya akeh. Lah wek man iso mbangun kaya ngene. Aku mau ora roh kok. Lah nggone ndelik ngene kok Mak kadang ora. Wadang ya kurang zaman. Lho. Piye lah 2020. Ya Allah kok gedhe bar. Rupamu lare dawul kaya angus gandang kae. Lah nemoni wong nek rupane kaya kiki piye? Ora kemajuan blas. Namoni aku ndelok kaya kae. Ireng. Sing tuku ireng sing dodol ya ireng ngene. Nasibe iya. Ora apa-apa penting duwe akeh. Iya bener. Berarti ki ciri khasnya ngene lho, guys. Dadi cetik geni. Oh, alah aku ya ora Jawa belas nek. Mlebu oleh, Nduk. Oleh, Bos. Gak apa-apa. Berarti aku oleh nyuting. Engko aku dikena pasal KUHP nomor 10 mbek Daram. Heeh, gak. Oh, carane ngene. Oh, ki tempene. Tempe bus godhong jati, rasane gurih inu, renyah. Berarti aku mbok kirimi ke dek kok kene. Ya Allah. Bangetan Gusti. Lah aku yo ora ro nduk ra Jawa ya. Yo enak nang panganan dibumbun. Videone sampean sampe wah lah grengete kok. Nggo. Nyor-nyor. Nggo biasa sampe ngatani. Oh, berarti ki anget ngono ya, Nduk ya. Orang pesen kaya masak langsung. Oh, ngono carane. Lagi mulai jam berapa biasanya orang wis mulai kowe? Aku ngenteni Mak Damis pokoke aku pengen syuting. Lah aku yo gak ero.
Lah tak tekoki wong. Ngelontar arep omahku tok disopeng. Iya. Oh, ngono ya. Oh, berarti ki nggone wong balun. Berarti ki tanah ya wong balun. Ya Allah, mbumen dekne ya mari bojone londo ya. Nah, iya aku londo. Golek bojo londo ae, Nduk, golek sing sugih. Apa payu dia sama aku ki? Aku payu gelem mama. Rumangsane ora payu deh. Kok dadakan. Nggih, jenenge pesen kula nembe goreng-goreng nembe masak ngoten. Tangan iki lho, Mak. Nek segone piye, Nduk? Segone iki dadak lho, Mak. Waten kasih Mak. Kok wetenge lesu lagi aja. Aku luntur kita di sekolah aja. Tampil neh, Mak, tampil neh. Ganteng malah ki nasibku piye iki. Nang digodhog e. Dadakan. Cekekan, Mak. Ya Allah, Lah marai madame dinteni yo. dinteni ki ndaram ki lho ditelepon ya ora nyemauri. Akhirnya segone tantek dhewe. Darane ki gak enek, mau ditelepon wis Mbak Indah, bener to. Iku wis jam 2 mau lho. Aku wis dikendali. Aku ya rada gregeten ae. Anu, jare syuting jam 2 kok ngantek jam 4. Iki jane sida apa ora lemur. Putusku kopior aku ngono. Dadak malah aku ya. Iki sida apa ora? Madame sak rombongane Mbak Indah Rakeh Ngono ya. Jadi kalian nek pengen tas, Mak. Niku nang ratus sampean. Kingko dadi permesa, Kingko pengen roh, mesti jelas pengen roh. Mesti Kingko tukune nang ndi Lek ngono. Ki tukune nang ndi Lek? Pawon cetek geni. Pawon cetek gede manggone. Manggone kaya kabehan. Oh, ora dhewe dalan kono longger. Ono motor mabur. Kalau kabian ngono kok teko aku tak budoi mampir dhisik. Iki wae iki babar pisan iki. Nek mun Kerjane kerja kerja langsung. berarti kerjane cepet ya, Dek. Lah iki nek wong udah teko ke prak gak kopior wong akeh ngono. Kudu pesen dhisik. Biasa, Mak. Oh, biasa ya. Jangan piring iki ya dadak ngene ya, Dek. Nggih, Mak. Kan enten sayur menir, enten nyuwun asem. Ngono ki ya dadak ngono. Nggih, sayur menir sampun telas. Terus niku jenengan nyuwun saus asem nggih niki nembe Oh. sayur iki. Ngono nggih iki nek wong kota iki mesti piye, Nduk? Cocok ya wong-wong do nang kene ya. Alhamdulillah cocok, Mak. Sering Mas Dimas mangan nang kene. Sering nggih video nang kene. Berubah apa ora? Ana wong apa ora? Alhamdulillah berubah, Mak. Maksudnya ana wong Nuwun, sampun tamune kathah. Ningali napa niku YouTube Mas Dimas Zainal. terus ana ya wong sing manggon sing urung roh tekok ngono ana. Nggih. Orang-orang baru maksudnya. Kula tanglet jenengan kertas saking pundi? Saking mirsani YouTube Mas Zainal, Dimas Zainal. Oh, lah iki nek Terus sangat kalih Mas Dimas Zainal kalian Mbak Endah. Ngono ya? Ngoten nggih. ya dadi nek kalian pengen kin nggo channel Lelek Dames manggone ya ngono mau ana ning anu ya. Dadi pengen jangan asem ya langsung dikelakno, pengen tempe anget dikelakno, pengen nyambel ya dikelakno. Disambelno sebene ora ganteng anget-anget. Super. Kok narik-narik yo. Assalamualaikum, Mbah. Putu nyuting, Mbah. Ning enek piring. Saiki sing ngonekno terus apa? Kedai bisa? Hah, kendaki perah. Hayo. Blak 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 blak. Tung blak. Blak blak blak. Duh duh dak tak duh dak duh blak. Yo banget ya le ya. Blang. Iki sapa ae iki pemaine? Live setiap Sabtu Minggu. Iki karo wong-wong. Wong-wong ora rene. Karo Gamelan Tresno Laras. Dadi Biasane penabuhe wong Kalen. oh wong Kalen. Kalen sing seni budaya iku nek Sabtu Minggu numpuk ning ngene. Oh ngono. Iki ya tinggal mangan-mangan kene yo gak apa-apa. Jadi santai ngrungokno
gamelan mangan Lah sok apaan aku tak krungono gamelane. 1 minggu kok untuk info. Oke. Siap? Siap. Oke. Ndlata. Iya guys, gitu gini dadaan neng kam. Iyalah. Sing apik ngono apa tuh? Langsung masuk Facebook. Kok tak fotono sing kon lagi. Ini. Iki lak jenenge wong kawin. Iya, dadi ngene. Iya nek gamelane nggih delokno. Kenapa ki kanggone kaya iso ya tangane ngono. Iso. Gimana? Jangan ngejak cinta. Ayo, sampai yo. Iki enek yo eneng panjake. Tapi biar itu sak karo windan. Jam? Jam aja sampe. 11 siang. Pinter lho ya kaya wong dhuwur kok rene. Wae mangan rolasan nih. Wae rolasan. Terus jam 11 siang sampai jam 3 sore. Jam? Jam 11 siang sampai jam 3 sore. Saya mau makan ini. Ora kapok tak. Tok mangan. Yo, lha situ tak cabui sampai cerita rene. Tak jak pamit seneng ngono. Seneng Kasih nyanyi. mik ada. Kan kasih tak sekolah seni. Seni seneng kok. Dia serius seneng gak ngono iki. Nggih. Bisa. Lapanya bisa. Ya ini keren lagi. Apa ini? Aku tak apa. Iya ya. Aku sih mau. Apa tak ada? Tengok aja. Oke. Nggih. Niki nembe Senin iki mak Sabtu Minggu iki sik nganu. Heeh. Maksudnya nggih, maksudnya kan ya sok kan ada agendanya Sabtu Minggu. Tempat-tempatnya tak tujuh. Mereka tujuh jalan. Ini kembali lagi. Berdamis ya. Iya, Dek. Dak, iku gede le. Yang lama. Masuk bisa. Kita lah. Bisa. Terus apa lagi? Ini namanya apa? Itu wangi. Ini. Rumah ini pas itu. Lah, carane kayak orang nek tangan loro ngono. Heeh. Oke. Aku iki pananake panjak ngono tak kon mulak. Ndak yo. Ben duwe anu ngono lho keterampilan. Mulane nganu mak yo Dik iki nek kadang nang barongan iki anu kan dhek pun gadah niku kaya apa niku Tenggriya niku lho wis pun gadah 3 yo kayonan gendang kayonan nganu iki ketoke iki Dik iki sik pengen sing go duwe ngono lho mak nek pas nyetel barongan niku. Tapi aku nggak bisa, Mbak Mur itu besar. Kadang ngoten ndelok barongan niku. Sekarang bisa. Aku tak kei pendopo, sampe tak kei ngene. Sampe aku ampe nganu wong. Tinggi kelenengan ngoten ya. Iya, Pak, iya, Dek, ya. Yes, ayo, Mas. Muga-muga omahku sing etan kuwi iso dadi hak milikku ngono tak kei pendopo ngene iki, bakal tak kei wong. Nggih, sakjane nggih sing cedhak griya ngono lho Mak ya mboten anu nek kaya sing klonengan kan tuwek-tuwek tak apa rek. Engko diisi sak wulan pisan kei piro, Mak seneng yo. Ben nang ati iki ayem ngono. ya bener. Lon-lon ae ngono dadi parjane ben seneng. Wong duwe pikiran kok. Lagi kok ketemu ini kita seneng Mbak Mur. Nggih. Ya ketemu kono mbek bojomu. Ya omah koyo ngene, omah mistis iki. Iki anu Mak ya maksudnya iki Dek iki mengangkat anu zaman-zaman Jawa. dulu maksudnya iki yo anu sing dulu-dulu ngono lho. Ini kan cek pulau-pulau Mbak. Heeh. Aduh. Walah ki malah henti. Kok iki apa ndi yo Mbak? Nggih, ngeten niki pun jarang iki Mak yo. Iya yo. Lah yo iki wis carane barang-barang wis kuno tenan nih. Kurang minum. Nang minum e wae. Ae kok minum.
Sandalnya, Pak? Sandalnya apa? Sandalnya di sana. Iya, tapi lari. Tapi lali. Sandalnya nak kena. Ini tak bawa no, mak. Apa gak tak sandali, tak gendong mau jaluk sandalan nih, mak. Oh, ayo tak gendong aja. Pakai sandal ngono iki. Sandalnya mana? Gak ro mbakmu kok. Tapi katanya kalau nggak sendal. Ya kok. Panggonane ya luar angkasa. Penak gak iki. Ini kan tingglek-tingglek kuno ngene iki nggih. Penak. Ini iki yo. Tingglek-tingglek kuno kae lesung. Iki lesung-lesung, ini lesung lama. Aku jendel. Karena jendelnya gawa mak penjewetan bayi mak. Mama, iki Mas e. Pripun, Mak? Nah, Sambelin. Bayi. Mbak Dewi. Pun kan ya. Godhong penak enggak? Gak dimangan wis nek sing bungkus. Buat deh. Jangan jeplak ngono lho. Dogdang, dong jati ya. Wis ketak minyak. Dong jati. Ya wis sak karepem Dek. Dilaju dengan pulau. Anak si mak tok digawa mak. dalam? Aku mak dak. Nggih. Aku iki kok. Nggih. Nggih, Pak. Bayi mungkin sik, Mbak. Wong loro mergo mungkin. Sik. Yang tadi Mas e Dibungkus ya harus jendeli dengan biasa nih dipotongin cili-cili. Malah Jendele kok gedene. oh gak dipotongi ngene ya Mas ya nek goreng ya. Oh. Enak. Panganan bumbone ra enak. Jajaran nguyah. Ora enak. Tak tekoki bebek sing gore enak apane? Bebek le. Duh, iya. Bebek sing gore enak bebek. Lha apa? Huruf B. Jajal bin ilang. Susep. Nggih. Betul mak ya. Insyaallah le. Ora. Oh, mantap. Rombongan Bagong lho. Mbak kok. Jago karo Mbah Tawa. Ya. Kenal ya? Kenal, ora kenal opo. Panjang kenalane tak kabeh. Tenan. Iya le. Bajaple lagu kemekelan kau. Kowe nang kau. Pulang mak, arep ya mak. Ampun. Mas mau cari apa lho, Bor? Ampun. Napa? Berapa ampun mriko? Iya aku lali anak. Ya Allah. Iki lalinan. Ngoten iki piye gitu. Lampu ra dadi kakakno kok malah. Ya ampun, ampun bahagia kan ngoten niku. Bahagia lah. Nggih. Iku ana jendile sing gendel goreng gawa wis gak apa-apa. Enggak ada mam. Ya, wis ben dienggo pangan anakmu. Boten di mama e. Gak. Kau sudah bertanya tuh. Nah, gawa wis gawa wisan. Wis wareg.